Dalam menika kita nglajengaken pengaosan kitab Arba'in Nawawi hadis ingkang kaping songo. Bismillahirrahmanirrahim. An Abi Hurairah dipun riwayataken saking sahabat Abi Hurairah. Abi Hurairah niki cara diarteni niku bapake kucing cilik wae. Asma aslinipun inggih menika Abdurrahman bin Sokhr. Asmane sae Abdurrahman. Jadi di antara nama-nama ingkang sae yaiku asma Abdullah karena apa Abdurrahman. Utawa kata Abdun kawula sampean sandarno nanggone asmani Allah. Dadi napa, Pak? Abdurrahim. Abdul Muake, Pak. Abdul Jalal ngene, nggih. Abdul Basit, Abdul Aziz, nggih. Ah niku. Artine sampean lek dijaluki jeneng gak usah bingung. Nggih, mboten usah bingung sing wis mbah-mbah anake wake putune akeh sampean kaya lek lanang jupukno Abdun diidhofahno disandarno nanggone Asmaul Husna. Wis mulai napa? Wallahurrahmanurrahimul malikul quddusus salamul mukminul wis ora entek. Nggih. Sampeyan guru ngenteni Asmaul Husna lho wis kira-kira wis mandek kira-kira ya. Ben ngoten usah bingung-bingung niku asma-asma ingkang sae. Ben. Kenging napa? Nggih, Abdurrahman bin Sokhr. Nggih. Niku kok dikai lakop Abi Hurairah bapake kucing cili. Niki wujud Kanjeng Nabi niku seneng sangat lek enek wong duweni sifat welas. Jadi Abu Hurairah niku tersasuk Ashabus Sufah wae. Ashabus Sufah niku nggih. Jadi saben dinane tentu makaryo nyambut gawe kira-kira wis cukup dipangan mereka lebih banyak teng embere masjid. Biasanya uang lek nang embere masjid apa, Pak? Ngobrol biasanya ya, betul. Niki lek nang embere masjid tujuane sewaktu-waktu Kanjeng Nabi sholat berjamaah, sewaktu-waktu Kanjeng Nabi niki ngaji iso mengikuti terus ngajine Kanjeng Nabi. Karena itulah nggih akhire dijuluki Abu Hurairah bapake kucing cilik karena duwe rasa welas nanggone makhluke Gusti Allah. Anjene didhawuhna irhamu mang fil ardi yarhamkum man fis sama. Awakmu welaso nanggone makhluk sing enek nuk bumi engko diwelasi karo makhluk-makhluk sing ana ning langit teng alam-alam malakut dungakno. Mulai wong-wong lak wawet dialek nabrak apa, Pak? Kucing ya. Sajane yo gak kucing tok, Pak. Apa ae kudu dikasih kasih sayangi. Ya bae kudu dikasih sayangi. Karena sahabat Abu Hurairah niku ngaji terus, Pak. Ngaji tur diparingi umur sing panjang.
Akhirnya sahabat Abu Hurairah niku salah setunggali sahabat sing apalane hadise niki paling kathah ratusan ribu. Nggih. Dadi ya pernah krungu hadis iku lali padha karo awake dhewe lho Pak mari ngaji selosoan seloso ngguri lali. Seloso ngguri lali. Paling ilinge ngene seloso wingi ngene sampeyan. Ilinge anu rek nuk bali desa. Enak sego pecele karo dendeng ragi. Paling wae ngono tok sampeyan ilinge. Ngajine apa lak mboten semerap sampeyan. Wis lali ya. Nggih ngeten iki nggih. Ngeten iki peka sahabat Abu Hurairah niku peka wae. Abu Hurairah niku peka matur nang gone Kanjeng Kanjeng Nabi. Dadi karo Kanjeng Nabi niku wae kaya di apa ya? Kaya di apa nggih terus dikae donga Allahumma ftah alaina futuhal arifin wa fahman nabiyyin wa khifdzal mursalin wa ilhamal malaikatil mukarrabin. Ya Allah, ati kula niki jenengan buka kaya dibukae wong-wong sing makrifat nanggone pangeran. Wa fahman nabiyin kula sampean gawe kepahaman kaya kepahamane para nabi. Wa khifdzal mursalin lan kula jenengan kai apalan kaya apalane para rasul. Niki sampean eling Pak, kira-kira ditakoni putu sampean, "Mbah, aku kok lalian?" Sampean ngomong iya apa sih? Paling kakean mangan brutu. Mboten Pak, nggih sampean uruki dungane niku nggih. Oh anu le, aku biyen tau ngaji. Jarene Gus Saleh cerita iku Abu Hurairah iku ya kaitan lawalian matur Kanjeng Nabi dikae donga Allahummafta alaina sak teruse Pak nggih. Akhire hadis sing diapalno sahabat Abu Hurairah itu sangat banyak. Nggih. Awak dhewe kan lalian Pak, durung ketutup blonjo ngono wis lali niki ya ngapalno ya. Wong watese lali. Niki wau kula colotaken situ Pak nggih. Malah pas kadisin nerang no perang ya. Lagi mang pas rondo ruwet-ruwete negara lah. Kapan-kapan yang dibagas kadis ke 8 bang ya. Sengkelak jadi kon adem disik ya. Karo yai-yai kon ngedem disik ya. Mungkin media sosial lagi panas panasnya kabeh bang ya. Lagi panas-panasnya. Pernah apa dawe Kanjeng Nabi? Kanjeng Nabi dawe sahabat Abu Hurairah matur ngeten